Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, acara timuan dimulai. Semoga kakek keluarga besar Mama Asep bareng Ibu Idos keluarga, terkasih kakek Dede Aska yang lagi digitarkan. Ayo mangga pada kumpul dikit keluarga besarnya. Wadon lan lanang si pengantin manis misme harus somai gawe bunga sing dadi lanang sumpingen sing dadi wadon selendang pewangi aroma wangi lirikan mata pada kerasa karo soma pengantin baru seminggu beli biar turun Gama Jaya Samarati ribasangane yene man katone mane yen sayang katon sayange jambu alas jambu kamune wis lawas mang ketemu meneh tambah lawas mak tambah kuning tambah lawas mak tambah garing gunung-gunung digawe sawah angel pisan ngebanyonane durung-durung digawe salah Papa Asep Ibu Ito angel pisan kelakonane sulingan maning sulingan suling seken mah karisangan kelingan maning kelingan cuman rugen ditinggal lungan jangan gombyang bumbune kuning sambal kuah pedes rasane kolo kakak ngaja demenan maning kula beli kuah nyangga larangan kelambi abang anggone pantes pisan wonge larak lirik matane yen senyum
tobat manis. Bapak Asep, bos bedus sing paling eman sayang. Ibu itu, aduh bos tebas sing paling eman sayang.